Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kepala Desa Sidang Iso Mukti ingkang kula hormati, dumateng sesepuh bini sepuh aji sepuh ing tlatah Rajawali ingkang kula hormati, Bapak Haji, Ibu Hajah, Bapak Yai, Ibu Nyai ingkang rinten kelawan dalu sumanding kitab suci Wahyuning Ilahi ingkang satu pantes kinabekten. Para bapak so ibu wargane pasamuan ingkang tansah bagya mulya. Ugi adik-adik pandemen seni jaranan campur sari tirtarum ingkang tansah kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita tansah muji syukur dumateng ngarsanipun Gusti kang murbeng dumadi dat kang welas saha zat kang asih, Gusti kang agung saha Gusti kang maha suci. Alhamdulillah dene punapa ing dalu punika saged kita sedaya makempal manunggal wonten salupratosipun Bapak Bibit ing wedal mriku. Bapak Bibit ndhawuhaken Kang Putra Wayah nggih Kang Mas Kasian Sugi Mbak Yu marang atus sakinah. Mugi-mugi putra putri kang dipun dhawuhaken tansah dadosaken keluarga sakinah mawaddah warahmah. Mugi mboten ketelupen kula ngaturaken gunge matur nuwun sanget dumateng Bapak Kepala Desa Sidang Iso Mukti ingkang kersa ndhawuhaken surat izin ing mriki tirta arum saged eksis menghibur keluarga besar Bapak Bibit ugi warga masyarakat Sidang Iso Mukti. Saderenge kula ngaturaken pasugatan wonten ngarsa panjenengan dalem bilih samangke wonten kelepatan keluarga Sri Nyuwun Ageng Sih Samudra Pangasami. Para bapak so ibu keparengno kula hamewiti badhe ngaturaken seni jaranan campur sari ingkang dipun pandhegani dening sederek Bambang MC. Wusana pungkasing ngatur sugeng dalu, sugeng pinanggih, sugeng amirsani. Ing salah suwijine dina sak jroning alas Wanarangga ana sosok jalma kados yaksa nanging para kadang-kadang Sriman Sriwati saking negari Tirta Arum. Tirta kang derene banyu, arum kang derene wangi. Para kadang-kadang Sriman Sriwati kalian seni tari versi banyu wangi. Sirgatan lumampah para yaksa badhe mendal saking sajroning yurumbul galeah lir kadya lampahe kadosa babang pamarika. Lada Waraga Tirta Arum hadir untuk Anda.
Hei, hei. Ayo di. Hei, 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 hei. Yup. Hei. Yo. Yup. Hei. Awas. Ah. Hei, hei. Yo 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 yo. Hei, hei. Sa. Hop. Oi. Padha martene ya padha ayo padha suka-suka padha ayo padha martene ya padha ayo padha suka-suka kancaku wis ngopi Macan